Pesugihan ringin peri. Juminten lan Tukiman lagi wae mbangun bebrayan. Tumrap temanten anyar, anggone bebrayan atut runtut bebarengan golek pangupa jiwa. Kekarone dodolan bola pecah ana ing pasar. Tukiman pancene wong sing nriman. Beda karo Juminten sing kakean sambat, sauger tanggane tuku apa ta apa banjur meri. Gresula nyalahake sing lanang. Kene kok ora bisa nukokake apa-apa kaya tanggane. Yen wis mangkono, Juminten banjur ngambek mlebu kamar terus dikunci. Turu ungkep-ungkep ora ngurus yen sing lanang wis diliwetake apa durung. Tukiman mung bisa ngelus dada, arep nesu ning rumangsane dadi wong lanang durung bisa nuruti kekarepane sisihane. Sore kuwi kekarone lagi mulih saka pasar. Tukiman nyedhaki bojone sing lagi lungguhan, banjur kandha. "Don, aku tak kandha yo. Aku ngerti yen sakjane kowe isih nesu karo aku. Amarga durung bisa nuruti kekarepanmu, tetuku samu barang lumrahe kaya tangga-tangga kae. Aku ki jane ora nesu, Kang. Nanging yo kepiye, pancene sampeyan durung bisa nyukupi lumrahe urip bebrayan kaya tangga-tangga kae lho, Kang. Padha duwe motor, kulkas, mesin cuci, lan liya-liyane. Mbok coba golek penggawean sing bayare gedhe ngono lho. Yen perlu golek pesugihan kono. Ning aku emoh nek dienggo wadal. Aku isin urip melarat terus ngene iki, Kang." Mangkono jawabe Juminten semu gresula. Krungu jawabe Juminten, Tukiman unjal ambegan dawa. "Ya wis, yen ngono karepmu ten, jane mono aku emoh urusan karo demit. Nanging sajake kowe pancen wis ora sabar meksa awakku ten." "Ah, karepmu, Kang. Ning tenan lho ya. Aja sing nganggo tumbal." Saure Juminten enteng karo menyat ninggalake sing lanang mlebu kamar. Dina isuke ngepasi malam Selasa kliwon. Tukiman sidane nekat mangkat menyang ringin peri. Goleki omahe Pak Duga juru kunci sing pancene kondang nglantarake wong kang arep golek pesugihan ing benda peri kono. Bareng ketemu, Mbah Duga takon, "Kang Tukiman, napa sampeyan pun mantep ajeng njaluk tulung danyangi ringin peri niku?" "Nggih, Mbah. Ning nek danyangi betah pitungkon, jenengan sagah to?" pitakone Mbah Duga. "Nanging lak boten wadal nyawa to, Mbah?" Tukiman miterang, "Kadose mboten. Namung cekap kalih sampeyan mawon, Kang." "Nggih, Mbah, menawi ngoten," semaure Tukiman. Mbah Duga banjur ngajak Tukiman mlebu ana ing sawijining bangunan kosong sak ngisor wit ringin gedhe ing mburi omahe. Mbah Duga banjur sila ngobong menyan karo ndremimil dedonga. Ora watara suwe Mbah Duga kandha marang Tukiman. "Niki wau pun kula aturke danyangi ringin peri. Saniki jenengan kula tilar wangsul nggih. Jenengan mangke matur piyambak napa butuhe kalih danyangi niku."
Rampung kandha ngono, Mbah Duga banjur bali mulih. Tukiman ditinggal ijen ing jero ruangan kuwi nganti wektu udakara jam 2 bengi. Merga hawane singup rada wedi, dheweke ngeremke mripate. Nanging dumadakan kaya ana sing ngelus raine. Bareng Tukiman melek, dheweke kaget. Dene ing ngarepe ana pawongan wadon sandhangane sarwa putih, rambute dawa, raine pucet, mripate peteng, guyu nyekiki gegirisi. Kowe jalma manungsa, ngopo teko mrene? Aku danyange peri kene. Karo wel-welan, Tukiman kandha yen kepingin urip sugih ben bisa kaya tangga-tanggane. Danyange banjur kandha. Yo, kuwi gampang. Ning ana sarate. Kowe kudu gelem ladeni aku, lumrahe kaya bojomu. Saben malam Selasa kliwon. Aja kuwatir, aku bisa malih rupa kaya sapa wae. Malah bisa luwih ayu tinimbang bojomu. Kaya kesirep, Tukiman mung mantuk-mantuk. Nalika wewujudan kuwi malih rupa dadi wong wadon ayu, banjur kekarone nglakoni kaya lumrahe wong bebojoan. Isuke Tukiman nglilir lan wewujudan wong wadon ayu mau bengi wis ilang. Dheweke banjur mulih, senajan awake krasa lemes, lungkrah ora karuan, bubar ngladeni danyange ringin peri. Sasuwene setahun dibojo danyange ringin peri, rejekine Tukiman biuk-biukan. Apa wae bisa dadi dalane entuk dhuwit akeh. Apa wae sing dijaluk Juminten bisa dituku. Omah gedhe apik, motor anyar, sawah, ruko sak dagangane. Ning ya kuwi, saiki Tukiman dadi loro-loronen. Awake malih gering, kuru aking, raine pucet. Kaya ora ana hawa penguripane. Kaya adate dina Selasa kliwon, Tukiman mentas bali saka ringin peri banjur mlebu kamar, terus nglekar kekeselen. Juminten saiki wis ora ning pasar. Kari tenguk-tenguk nang omah nampa setoran. Amarga kabeh pancen wis dipasrahake pegawe-pegawene. Ngerti Tukiman wis bali, Juminten nyedhaki arep gugah bojone. Nanging saeba kagete Juminten. Jebul Tukiman sing turu ngleketer wis ora ambegan maneh. Awake sing gering, kaku anyep jejet, mertandakake yen bojone iku wis tilar donya. Ragane ora kuat maneh dipeksa ngladeni danyange ringin peri. Mula sukmane digawa lunga dadi wadal ing alam lelembut kono. Juminten mung bisa nangis gero-gero. Kok ya dadi kaya ngono kedadeane. Durung suwe ditinggal bojone, bandane uga ludes kanthi maneka warna sebab. Saiki Juminten bali nyambut gawe ing pasar, dodolan bola pecah maneh. Dheweke wis ora pati meri marang tangga-tanggane. Nanging isih asring mrebes mili nalika kelingan lelakone bojone. Cutha.